Shalom para pamirsa Sabda Winedar Sinode GKJ ingkang kinasih. Nepangaken kula Pendeta Andreas Sabat Prayogi saking GKJ Baran Klasis Gunung Kidul kepareng wekdal samangke kula ngaturaken renungan Sabda Winedar edisi dinten Kemis tanggal gangsal Maret tahun 2026 inggih Minggu Prapaskah kaping kalih kanthi jejer mantep ing pracaya. Serat Kolose bab 1 ayat 23 ngendika mekaten. Merga saka iku kowe kudu padha mantep ing pracaya, tetep santosa ora keguh lan aja nganti nyeleweng saka ing pangarep-areping Injil kang wis padha kok rungu. Para pamirsa, ing setunggaling wekdal wonten sederek patunggilan ingkang sonjo wonten pastori. Anggenipun sowan saperlu nyuwun idi pangestu, anggenipun kepareng badhe ngupadi penglaris. Awit sampun sawetawis wekdal bakulanipun menika wonten ing peken boten pajeng. Kados-kados anggenipun bebakulan menika boten ketingal mekaten. Saben-saben wonten pelanggan ngadeg ing ngajenging pandhenipun lajeng selingukan kemawon, boten ngaruh-aruhi lan lajeng kesah. Piyambakipun ngraita menawi pandhenipun menika dipun damel dening tiyang supados boten ketingal lan boten pajeng. Para pamirsa ingkang kinasih dening Gusti, ing salebeting pirembagan Bapak Pandhita ingkang dipun sowani kala wau lajeng nyariosaken lelampahaning bangsa Israel ingkang kaentasaken saking tanah pangawulan Mesir tumuju ing tlatah prasetyan Kanaan. Gusti Allah saestu nresnani lan mitulungi umatipun Israel nalikanipun nampeni mawerni-werni panandanging gesang nembe kemawon nyebrang benawi Taberau ingkang piyak mengiwo lan menengen bangsa Israel lajeng sami kasatan. Dilalah nalikanipun dumugi Mara manggihaken sendang nanging boten saged sami ngombe amargi toyanipun raosipun pait. Gusti Allah saknalika ndhawuhi Nabi Musa kapurih nyemplungaken kajeng ing sendang menika lan lajeng toyanipun dados tawa lan kenging kangge ngombe. Salajengipun nalika dumugi Elim panandanging gesang nempuh malih bangsa Israel. Bangsa Israel sami kerapan. Ing riku Gusti Allah maringi tedha umatipun kalawan mana inggih roti ing kasuwargan ingkang dipun raosaken dening para bangsa Israel. Raosipun manis kados dene puan mekaten ingkang tumurun saking angkasa kados dene embun. Para pamirsa, lumantar cariyos menika Bapak Pandhita melehaken warganing patunggilanipun kala wau anggenipun boten mbajutaken karepanipun ngupadi penglaris. Jar sedaya panandang menapa dene pacoban menika srananing Gusti Allah ndadar kumandeling umat wonten ing ngarsanipun. Laras kaliyan nas, merga saka iku kowe kudu padha mantep ing pracaya. Tetep santosa ora keguh lan aja nganti nyeleweng saka ing pangarep-areping Injil kang wis padha kok rungu. Gusti berkahi. Amin.